Menikmati sebuah suasana yang syahdu dari sebuah persawahan yang berada di kawasan desa yang lokasinya berada di dataran tinggi di wilayah Kabupaten Blora. Ini kita masih bisa menemukan Pak Tani yang sedang membajak sawah menggunakan sapi. Mungkin momen seperti ini sudah langka ya. Bahkan tidak di setiap desa masih ada warga yang membajak sawah dengan sapi. Tapi iki bapak ini kene isih nek ngarani napa Mbah niki nggaru napa ngluku napa gawe? Oh ngluku. Gawe. Nek nggaru niku sing wonten banyune ngoten. Nggih. Tapi sing alate malang ngeten lho, Pak. Oh sing alate malang. Nggih. Nek ngeten iki ora ana banyune ngerakal ngoten. Nggih ngrakal. Oh sapine pipis. Sapine nganggo masker iki. Nek ngarani kemana nggih, Mbah? Nggih. Ben ora mangan. Segar, Pak. Sebuah momen langka yang masih dilestarikan dari kawasan Dukuh Ketringan, Desa Nglengkir, Kecamatan Bogorjo, Kabupaten Blora, Jawa Tengah.